iki Pak nrimo karo Mbak Kutecata saiki nonton ning museum. Museum Sono Budoyo. Iki ora sik ning Paramaribo, iki Museum Sono Budoyo tenan. Nah. Oke, gini. Ya, nang mlebu sini. Arek gamelan. Ki tak goleke nganu ya, apa pemandu sik. Iki ngene ta ngene. Kan nrimo tak jane museum krungu gamelan lan joget ora sabar. Nah, acara lomba silofon to, Pak. Silofon ya. Iki gamelan sik lawas to, Mbak? Apa to di museum kita iki biyen ning ngene kraton. Iki kualitas banget gamelane to. Iki jenenge iki. Gamelan slendro pelok. Ya nek omi ngerti anger kono dicet kenange muni. Oke. Ya ya. Muni lah. Oh, iki dadi iki nek iki tidak. Apa nih? Aku malah diajari lho. Tidak tahu dia. Nah. Oh ya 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 ya. Naomi ngerti lho. Ya Naomi ngerti. Iki aku iki sik mantep. Gong. Oke, tahu deh. Ya. Yes, dari mana Mbak? Saka ngendi? Jakarta. Jakarta. Iki tamuku saka Suriname to. Iso ngomong Jawa? Sedikit. Sedikit sa to. Iki wong Suriname tapi manggon ning Ulan. Mbak, jenenge sapa, Mbak? Ica. Mbak Ica, biyen le sekolah ning ndi? Di S. Ning ndi? Jogja. SMP apa? SMA apa? Oh, SMP Negeri 3, SMA Negeri 2, terus oh. Di Sastra Jepang. Oh, saya Sastra Jepang. Sudah lulus. Wis lulus. Oke. Okay. Iki biyen sekolahe ning anu, Boso Jepang. Oh, Jepang ya. Nah, iki tamuku sekolah anu, ngomongnya Jawa ya, Mbak ya. Oke. Ya. Monggo silakan. Nggih. Dadi Museum Sono Budoyo iki ana 12 ruangan. Heeh. 12 room, 12 kamar. Oke. 12 room. Spesies ini ruang saya nomor siji. Saya sepisanan ya Irsta ya. Ngapa Mbak tiba ini mau runtak video ya? Upacara sebelum panen. Saat durunge panen pari ya. Panen pari. Oke, jenenge apa Mbak? Petanen. Oh petanen. Petanen ya. Petanen ya. Ya Ustel ya. Jadi orang tinggal, bobok orang tinggal. Dipercaya Dewi Sri, Dewi Padi. Ya. Oh, Dewi Sri, Dewi Padi. Ya. Lumo kono ya. Sri Khadijah, iki bojone Muhammad. Iki jenenge Khadijah, iki jenenge Khadijah. Khadijah ya. Nggih. Apa budi ku jomong kapan iki? Ora apa-apa. Di jero mengko juga ana ruangan tentang Hindu dan Buddha. Ana kamar sik cerita perkara Hindusme karo Buddha. Oh, okay. Ya. Ya. Ruangan iki kamar, Mbak, kamar. Iki ngerti kamar. Ya. Kamar liyane. Iya. Oke. Kamar iki iku ceritane tentang iki salah sijine candi Kalasan. Kalasan. Iku ya. Cerake candi Prambanan. Oke okay, ya. Itu sing straight karo karo Prambanan karo Beto. Jadi nek saka Jogja, saka kota Jogja kuwi sak durunge. Oh. Sak durunge candi sama. Sak durunge tekak ngono iki iki wis eneng ya. Di sebelah kanan. Ning sebelah tengen rek. Rek ya. Terus muka ya ana ruang kamar tentang wayang.
wayang kulit ono wayang kulit yo. Ade wek wayang wong. Wong tak ora. Wong wayang iki wong tak. Jaman-jaman cek kakine menyang. Iya. Nah, oke kayak ini, Sat. Iya. Kom sekali. Nah, ini senang banget dolan iki. Oke. Engko ono sing iso oh, oke. Naomi, dalem masih cerita. Ya. Kerjanya kono bahasannya londo, tapi anak Indo orang kundungnya kundungnya orang londo. Ya, iki. Terus belajar-belajar kono intermojo terus. Iya. Iso. Iya. Iki nek londo karo Inggris rada dunung to nek mojo to. Rada ngerti ya. Nek Jawa ora ngerti. Nek malah Jawa malah. Nek iki peti kubur batu. Peti saka watu. Nggih, saka watu. Jadi zaman prasejarah prehistoria. Ya, prehistoria. Before civilization tau, civilization ya. Kalian neng Jogja iki neng Gunung Kidul kuwi peradaban pertama. The first civilization. Oke. Ya. Jadi ono distrik Ostro. Kita disebut Balong Buto. Tapi lu gede. Wong gede ya. Gede. Makanya disebut Balong Buto karena balongnya kaya buto. Oh. Buto ya gede. Oh, so ya. Kaya buto. Iya, makanya gede-gede. Nek dibandingke karo umum jaman saiki, fotone iki memang gede banget sih. Ini fotone pas ekstra. Kamu nggih, ruhe kayak wis keluar di mana so groot, ya. As je zo gaat liggen. Oke, lagi neng nganu kamar liane. Iki Dewi Ibu pas zaman Prince Story. Oke. Saya ketemu nang ning jero duo. Oke. Oke. Oke, aku tak cerita engko men bosmu men ngerti. Pak Iwan, Pak Sahli iki lho, iki tour guide-mu ape iki? Iki kenal karo Pak Iwan. Pak Sahli kayak kancaku. Oke, tiket iku tak alun nang YouTube deh, ngerti aku YouTuber to. Oh, iya. Lho Pak Budi Sarwono. Ya. YouTube. Lagi. Iki base iki kancaku to, Pak. Biyen wis tau melu aku nang Suriname, Pak Sahli. Iya. Banyak silaku. Ya, ya, ya. Ayo kamar liane. Kamar liane, kamar selanjutnya iki ceritane tentang zaman klasik utawa zaman Hindu. Hindu emang komunitas di sekitar. Jadi harus mulai orang agama Buddha, agama Hindu, karena sing caring with agama Islam. Ya, itu tuh makanya di saat pangan, saat ramad, tapi berbeda bedonggor. Oh iya, mungkin orang. Mbak, aku tak takon nek kira-kira Balong Buto iku mbiyen wong-wong iku tahun pira kira-kira? Menika sak derengipun wonten taun. Oh, iya ya, berarti ya. Ya. Nami ngono to, karo sik ning Sangiran tuwa sik Sangiran to? Jeneng sak umur. Sak umur to? Oh. Okay. Dia nganu undang-undi kan to? Undang-undi, iya iya iya. Ya. Ya. Nek zaman ya. Prasejarah prehistori mau ning kene daerah kuwi Balong Buto, Mbak. Balong Buto ning daerah kene. Oh. Sesuk tak ajak dolan dono. Jadi Hindu Buddha daerah kene. Kalasan. Engko daerah Islam mulai ning Oh, ya, nomor yo, candi-candi.
karena candinya Islam di pajak. Iki ana ana omahku barang dikei tandha ngono, Mbak. Aku ning kota gede. Oh, wis tandane gede banget kotake. Oh, iki jero-jero kota ya. Mataram. Itu memang yang pertama saat dunia ono Sri Sultan Hamengkubuwono. Ya, istri ya, sehat ya. Ya, aku ajari karo Pak Budi. Jadi ini lurane kota Gede. Banjur ono prasasti inscription. Oh, inscription. Oh, yes. Ya, prasasti. Yes. Prasasti saka watu. Nggih. Yes. Saka iki perunggu. Watu kok watu. Ya watu iku. Iki perunggu. Oh, perunggu. Iki sing watu, yeah. Terus iki sing daun lontar. Perunggu ngerti ta? Perunggu iki bronze. Oh, bronze. Ya. Bronze. Kene melu rumah kira, men pinter tau, melu rumah iya. Iki wong tsunami iso ngomong Jawa kabeh. Itu apa namanya? Iya, iya, iya. Semacam podo karo kuwi, tapi luweh kandel. Oke. Aku dudu sabar yo nek kaya iku ngono. Sabar. Sabar banget. Oke, ciri-ciri kuwi mus. Iya, gawainnya wae yang darinya nanti 6 sasi. 6 sasi, so ya. Promo inggil. Nek iya sih, iya. Hono corokonnya promo inggil. Ya, ini hono coroko, tapi yang ini nganggungnya Jawa kuno. Jawa kuno. Jawa ancient, ya. Boso kawi, tulisan kawi, boso kawi. Biya nih saya kira iso. Lupa sih, kan. Lupa, saya kira. Jenengku kuwi saka Boso Kawi. Sapa to? Ica. Oh, Ica. Anakku mbarep ya Ica. Ica. Tapi ya anakku mbarep jenenge Ica. Saiki ning isih ning turis ning Amta lulus. Oh. Terus esuk arep kuliah ning South Korea. Oh. Ya. Entar. Ah, terus pondokmu iki pondok ndi? Baidashim. Oke. Okay. Aku mbiyen ngurusi Nahdlatul Ulama ning provinsi. Aku ning ekonomine. Lembaga perekonomian Nahdlatul Ulama, aku mbiyen sekretaris ini provinsi gini. Ya bareng karo Pak Kumala Hadi. Ora ngerti ta dokter Kumala Hadi. Oke, ayo terus ki. Nggih, monggo. Terus ki, iki ana reca-reca. Iya, kita tunggu. Agama Hindu. Oh iya. Karo agama Buddha. Ini salah sijine ana Dewi Sri, Dewi Padi sing mau kae. Nggih. Jadi nomor pintu bawa padi ya. Enggak bawa padi, enggak bawa padi nih. Oh iya iya, aku bawa padi. Ganesh, betul sekali. Ganesh. Nomor sama aku itu Ganesh. Monggo dipresani agak maju, rodok maju. Oke. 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 Kayak nice. Pip pip pip. Mungkin kayak di seat opsional nice. Kayak kucing. Kenapa? Kenapa numpak tikus ya? Oh iya. Kenapa tadi memang? Tapi memang beberapa dewa mungkin duwe badan apa sundangan ya mbak ada duwe tunggangan dewa dewe. Oh iya nek duwe dewe ya. Tapi nek kenapane aku durung ngerti. Nek tunggangan ceritanya memang ono nek Ganesha numpake tikus terus bapake Ganesha dewa Siwa kuwi numpake banyak. Oke. Angsa. Ya tunggangan gue ya bojoku. Numpak e sapi. Sapi. Nek Wisnu numpak e Garuda. Oh iya, Garuda. Ya. Terus iki kabeh rencane saka Bruce. Sekolah berarti Congo. Nine Century. Ya. Ya ya. Juga ada. Bisa ngomong untuk Nobel. Nah. Bahasa Inggris sih sana. Emang ini pintar banget. Ini dinggo upacara. Upacara.
upacara seremoni. Untuk seremoni, untuk upacara, jadi ini diomik di gowo karo pendeta-pendeta. Wong kaya ini kok iso. Ora oleh. Nek kowe nek aku iso. Iso. Iki kene ya. Nek cara Suriname guyon. Guyon. Cuk cuk ya. Cuk ya. Cuk ya. Terus iki jenenge Shangka. Shangka kuwi saka Conchels. Yes. Seashell. Terus biasane digamu. Supaya nek disebul kuwi dipercaya iso sing roh-roh baik, sing apik kuwi teko. Disuwi. Sing jahat, sing elek. Yes. Coba tau ngerti sebul. Kemana kuwi wis ora tau dulu. Oke. Maune iki termasuk salah siji instrumen gamelan ya? Nggih. Oke, ya. Jenenge kemana ya? Iku bunder iki pipi. Iki koyo xylophone. Iya, koyo xylophone ya. Iya, iya, iya. Lah iki koyo gong ngono apa? Ah, iya dicetok. Oke. Dicetok jepitke. Oh. Oke. Nah, iki ku yo dicetok tapi ono ya koyo omae. Iya. Oh, ini tapi mbok bujak ini kan? Ya. Ya. Di cepet loro-loro. Di cepet loro-loro. Iki kaya metronom. Untuk simbol ngatur tempo. Oh, itu. Ya. Ritme. Ya. Terus nek simbal iki ya ora kanggo mendikane nguning gamelan, tapi gune pas upacara grebek. Special grebek mulut ya lho, nek ana gunungan nek sampean mulutne grebek ya dienggo. Special ya. Special. Ya, special ceremony to? Ya. That's correct. Terus nek museum sono budaya ana salah siji fitur modern anyar. Iya, iki nek semua. Oh, kayak Naomi atau Ufra? Kayak Kukula, kayak. Touch. Sama Kukula. The middle star. Nih, the middle star. Waran. Oh, the seed. Waran punca is. Ya, itu kerising. Ya, one finger. One finger. Ya. Gue ngerti kerisnya, aku ini ngerti nih, sidik-sidik. Ya. Iki keris pusaka, ya, Mas. Iki keris lurus diarani keris jalak. Okay. Iki keris kolo, iki luwe ana siji, loro, telu, papat, limo jenenge keris Pandhawa. Pandhawa. Terus okay. Iki keris gede, iki keris jalak Buddha. Dadi iki keris paling tua iki. Oh, ya. Iki sing tuwa. Heeh. Iki sing tuwa sing pendek. Sing pendek. Ya naming iki wis ora orisinil. Sing orisinil sik kae. Sik kae, kae. Pojok kae, ya. Sing tipis kae. Heeh, oh, kae orisinil ya. Iki gawean anyar kabeh iki bisa. Wis anyar kabeh. Nah. Ya. Wis oke. Oke, terus ke ya. Sebelah kene nek mau dinggo seremoni, sebelah kene luwe dinggo sedina dino. Oh, nah. Sedina dino. Yes. Dino ya. Contohnya ana sing dinggo gawe apa ya, pandai emas tinggo perhiasan, sirat, jewelry ya. Ini alat sing dinggo gawe dan ini hasilnya. Ah, oke. That is ya. Nah, nek cara Suriname nganu, goto ya. Ya, emas. Goto is gold. Gelang,
Bener. Iki dia duit sepisanan. Iya. Duit sepisanan neng ini. Oh iya. Ya. Kaya bener-bener kaya bener. Jenenge apa, Mbak? Jenenge? Masa. Oh, masa. Koin masa. Koin masa. Oke. Okay. Duit sepisanan cek tinggu neng Nusantara. Nggih, koin masa. Iki erane apa? Erane zaman Hindu apa erane Majapahit? Zaman Hindu. Hindu ya. Oke, okay, Majapahit. Majapahit. Kuih luwes gede. Oh, gede. Oke. Okay. Jenenge koin gobok kuwi. Gobok Majapahit. Oke. Okay. Nek sing tengah kuwi wis ana pengaruh saka Cina. Oh, iya. Kepeng. Iya, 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 iya. Iya. Dan sik nomor 4 kuwi sing dienggo cap. Oh, oke. Nah, dan jenenge celengan. Jaman biar bentuk ya celeng. Iya, babi. Kayak mikir-mikir. Iya. Ini celengan pas zaman Majapahit. Ini celengan pas isi zaman. Iki tak leboke ning YouTube-ku. Viewer-ku akeh ya, wis 200 miliar, 200 juta akeh to. YouTuber. Ora apa-apa. Tapi gue udah ngerti seko Eropa ini Eropa menikah wonten Amerika Eropa menikah nggih sami bentuk padha pengi-pengi ya ora saka Cina ora ya nek menikah dereng mangertos Pak oke sale nek dan nek babi biasane Cina nek biasane lho nek Cina ngerti Cina ya iya Cina to oke tapi lah tapi ya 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 zaman siang zaman dia dulu zaman Islam agak lelat toh Pak zaman dia ya, orang yang zaman Islam tentunya babi aku kanu serah orang orang ketu nanti zaman Islam kui wes dia mulai nulis Arab mulai gawe kaligrafi nah tapi seni ini butuh Al-Quran. Oke, iku sing ngarepe Al-Qur'an. Jadi iki tulisane basa Arab, basa Jawa, tapi tulisane Arab. Ya, jenenge huruf pegon. Nek beda karo Arab gundul ya. Benten. Nek menika wonten anu ada ininya apa? Harokatnya. Harokate ana ya. Nek Arab gundul kuwi kan orang Mandu. Oh iya. Iku tulis. Iki nganu to? Nek iki orang nganggo. Orang nganggo. Nganggo terus apa? Nek tulis aku misale A K karo bahu supaya bentuke. Iya, iya, iya. Iki tulisan Arab ning nek diwaca omongi Jawa ngono lho. Jawa. Ngono to? Terus iki kudu tentang piye carane dadi raja sing patine. Okay. Iku toh Mbak, nek dibuka terus nguk kamper dhewe ono senku, ono tanda tanganku. Ya. Iki kenalke histori karo wong sinamu tapi tak jane toh sambi gocekan. Men kelingan terus. Lah iki opo, Pak? Iki kotak dinggo wadah daun lontar. Oh iya. Kadang-kadang rasanya mau juga kok ini supaya lebih awet. Iya, ya tadi nurun tuh. Orang tuh, orang kare, orang telur, supaya aman. Ya berangkas. Ya berangkas. Terus ini miniatur sepok kudu masjid gede, tapi ini miniaturnya makam Sunan Bayat sing ana ning Klaten. Oh, Klaten. Oh, Klaten. Oh,
nek iki lagi ambian tapi nulise ning dhuwur kulit sapi. Lir. Lir, lir iku basa Suriname, kulit leather. Ya leather. Leather. Lir iku basa Holland, basa Londo. Mendong. Bisa mendong. Tapi ulang tu. Orang kaya. Bukan tinggi enggak. Iya, setiap Senin. Ya, nek dino Senin pas museum beri di konservasi. Orang mana suri nama orang? Iku santan mulih tak kenekar matu. Oh iya. Tapi nek Pak Salimin ngerti. Dakon ngerti ya. Yo kono wis taune. Iya, mertua. Iku nek cara Inggrise backgammon. Oh, backgammon. Ya, exercise. Ya, ya, oke. Ya. Iku iki koyo backgammon tapi cara Jawa. Iya. Nek sing padha iku Afrika ana ngono kuwi. Nek Afrika ana ya. Afrika ana ya. Ya, gawean untuk keramik. Keramik. Sebelah kono keramik Cina, tapi Cenggo. Cenggo. Ya, karena Cenggo laksamana Cenggo. Cenggo kuwi rak wong Cina tapi Muslim, Muslim ya. Ya Muslim. Jadi kuwi menyebut Cenggo Cenggo. Agung Islam saka perdagangan. Dia adalah bisnis. Bisnis. Yes. Tapi yo kenang. Ya. Karena ini kan ini serau nih. Iya. Ono video. Oke. Iya. Iya. Ya, kene. Karo Linggo. Karo Linggo sini, Pak. Nah. Ya, tak gawe video. Ya. Wong biasa wis iso nganggo. Kowe wis iso nganggo. Nek biyen aku nganggo, biyen ora enter. Tapi kainnya dari iki nganggone 8 meter. Sangat kuat. Tapi 8 meter itu ana artine maknane world infinity. Infinity dadi ben supaya sambung terus. Ora pisah, sambung terus. Jenenge apa Mbak motif iku? Oh, Satrio Wibowo. Oke. Jenenge wae lanang banget. Ya, ya. Iya. Satrio Wibowo kuwi biasane dienggo nglamar.
langsung. Sesok, sesok tak kei, tak tukok kei kau nunggu. Ya. Terus nek zaman biyen kabeh aku iki kabeh permaisuri kuwi kudu iso mbatik. Oh. Ya ya ya. Tak kuwi iso mbatik kabeh. Salah sijine iki maksude. Oke. Dene ceplok tas kudu. Ceplok. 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 Enggak ceplok ya. Iya, koyondok diceplok ya. Ceplok-ceplok ngono. Iya, iya. Kastugo kuwi kembang. Okay. Kembang sing meng ono ning Meksiko. Dhewe iki men kok kene iki bisa. Nek princess kan yo yo satu wae ngono tulang. Kowe kaya princess tau tulang-tulang. Nek kancane kan iki alat batik ini canting ya. Tapi tapi ono sing biyen suka kayu. Tangan, canting. Banget. Ya suwi banget. Ya, suwi banget nangane. Malam. And that is works, ya. Ya, that's works. Ya, malam itu nek cara kene lingkarane malam. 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 Okay. Terus nek saiki cape sing modern dadi iso dienggo kabeh. Ya. Oleh. Tangane wis ora sengklek. Nah, iki tulis kabeh. Tulis kabeh. Nah, gak kok interpodo. Wis koyo zaman biyen kuwi nek wong batik kuwi koyo wong yoga. Iya, yoga. Yoga. Ngatur nafas. Iya. Halo ya. Ayo cah, nonton wayang siji. Iki wayang neng Riki nengan neng jero museum sono budaya. Untuk menyampaikan bahwa West Java. West Java. Ya. Tapi Jogja belum gue. Tipikal Jogja. Tapi main di main kencing keraton. Perjuangannya.
Oke, ya. And it is more human. Suriname yang ini Suriname. Saiki. Ora, kudu wayang wonge wedung uto. Iki yo isore yo. Aro. Ya, Suriname. Suriname nek klambi kaya kurang bakal kelo. Panas kan to. Panas. Sumuk sangat. Iya. Nek sing iki tentang Oke, ya, ini dulu liane ya, yuk.